Motivasi kajatan. Panglimbang 5 menit dina Senin wagi tanggal 3 November tahun 2020 kapethrik saka Injil Lukas bab 14 ayat 12 tekan ayat 14. Lumrah dumadi jroning urip bermasyarakat pamikiran menawa duwe gawe mono pindho investasi. Kaya dene wong investasi bakal nekakake asilan badhi, kaya mengkono mau karo wong duwe gawe. Tegese, rikala wong duwe gawe mantu umpamane, dheweke nyebar ulem kanggo wong-wong kang bisa dijagakake pametune. Nek iso, sakwise duwe gawe badhi ora rugi. Mula sing diulemi ya para kanca laku dagang, wong kang kecukupan kahanan ekonomine, wong kang sinawang unju lan sak pituruti. Kaajab sumbangan para uleman mau ora nguciwani saengga bisa nutup biaya anggone duwe gawe. Semono uga kanggo kang padha nekani ulem. Wong-wong mau padha nekani ulem sinambi nggawa barang sumbangan, mbuh duit, mbuh barang liyane kanthi pangajab tembe menawa dheweke duwe gawe tertentu uga antuk sumbangan sulih. Gusti Yesus sing waosan dina iki ngelingake para pendherek dalem supaya murnekake motivasi jroning padha duwe gawe utawa nganakake kajat. Kudune motivasi wong anakake kajat mono kapisanane arupa pratelan syukur marang Allah Sang Maha Rumeksa. Iki wigati jalaran amung awit saka berkah lan pangreksa dalem Gusti wae dheweke jinangkung uripe bisa kacukupan kabutuhane kepara bisa nganakake kajat. Kapindho, marga motivasi lan intensine arupa pratelan syukur, dheweke kupiya ngajak sanak kadang tangga teparo sarta sapa wae kanggo bebarengan manjurung lan nyengkuyung kajate jroning donga kinantenan uba rampe pisungsung asil bumi sakmurwate saengga ndadekake manah dalem Gusti rena. Kepara ing kajat semuwa para undangan disuguhi daharan. Gusti rena marang wong-wong kang padha ngerti atur panuwun. Katelu, marga kabeh mau mujudake atur pisungsung minangka atur panuwun mring Allah kang paring nugraha. Mula motivasi kang duwe gawe dudu motivasi bisnis untung rugi, ananging motivasi andum